satunggaling laladan wonten panglima ingkang saweg kedah ayahan. Asmanipun Raden Surya Diningrat. Raden Surya Diningrat lan para prajuritipun saweg ngamanaken laladan kekuwaosan. Iki lho, Raden kekuasaanku. Prajurit. Amanten Raden kekuasaan. Nggih, Raden. Aduh, kula kok ayu sanget nggih. Mesti sedaya yang tresno kalih kula. Oh, nggih Mas, apa napa? Ayo melampau-melampau, Tempun nggih Mas. datang gawat. Oh, ayo Mas, ayo. Wah, awak sanget Mas. Kepiye? Remen boten, Dik? Dia remen toh Mas, kan ada sampean. Nggih, Dik. Acara ning Padepokan. Dik, Iya Mas. kula badhe pindah. Oh, nggih Mas, hati-hati nggih. Nggih. Aduh, ini kayak kesudut rating deh. Aduh, loro banget. Loh. Wonten napa? Iki, sikil kula. Kesudut ranting. Aduh, mohon tolong dong. Nggih. Matur nuwun nggih Panglima. Sami-sami. Asmanipun panjenengan sinten nggih? Asmanipun kula Raden nuwun sewu panjenengan enten pepanggihan. Dayang. Dayang. Inggih Nyai. Wonten punapa Nyai? Tulung padosaken salah sawijining panglima ingkang keseher ing daerah mriki. Inggih Nyai. Berarti tugas Thomas. Kadosipun wonten ingkang ngomongake panglima. Derek mawon ah. Salah, ingkang nipu to. Wah. Nggih. Suwun, Bu. Kula nuwun Nyai. Kula badhe ngaturaken. Kula sampun manggihaken asmanipun panglimanipun. Inggih menika Raden Surya Diningrat. Lan kula sampun manggihaken papan panggenanipun ing Desa Sarimulya. Nggih, matur nuwun. Kadosipun kula kedah damel serat kangge nyataken tresna kula marang Raden. Prajurit, prajurit. Paringaken surat menika kangge Raden Surya Diningrat saiki. Nggih, Nyai.
Nggih, maju. Kasunyatanipun sadang menika garwanipun Bupati tresna kalih kula. Nanging boten kutampa tresnanipun amargi kula nggadahi kasih. Matur nuwun nggih. Oh, nggih. Iku sapa ya? Panglima ya karo kekasihe. Kasunyatane Panglima wis duwe kekasih. Pokoke nek Panglima gak iso tak intokno, kekasih ya gak oleh ngintokno dekne. Asline aku iki tresno sangat kalih Panglima. Tapi nyatane Panglima wis duwe kekasih. Pokoke Raden Suryodiningrat kudu sedo. Kowe saiki kudu nyedani Panglima. Lan buktine kowe kudu nggawa sirahe nang aku. Saiki, cepet. Katingalipun punika Raden Suryodiningrat. Nuwun Nyai. Niki buktinipun sirahe Raden Suryodiningrat. Padang bulan ini kita ayo melekan. Oke, Cung. Ayo makan Cung. Bosan nama nang kene. Ayo aja. Ayo. Ada yang aja. Di sirahku. Kawanan kedudukan tanah. Kadosipun satunggaling musarian nggih. Leres, punika satunggaling sarean ingkang dangu. Sesampunipun ditelusuri, kasunyatanipun inggih menika pesarean setan ingkang sedangu puniki menghantui desa Banjarjo. Wargi desa inggih mastanipun pesarean Mbah Dilah. Kula sampun melihat Kowe saiki kudu manteni. Kowe saiki kudu. Besok kaduan saya kaya mlaku. Beda, beda, beda. Beda, beda, beda.